Yo ngene iki cah. Nek wis dadi mantan lawas alias wis ndek anak, ana ndek anak loro ngono wis. Ngono mbiyen iki jamane sik pacarane bojone panasane ora oleh. Pengene, Dik, rasa panasan ta, Dik? Mrawakmu ireng. Rasa panasan ngono kuwi engko nek sampe ireng piye? Lah barang saiki iki lho, cah, saiki iki lho, cah. Bayangno. Mepe gabah no. Aku ya donok metu ngono ya arep njago ngono iki. Penyapa dhe arep ndek? Gabahmu lho wong dia kerek-kerek. Oh, alah Mas, Mas. Ngono biyen ana aku panasan ora oleh. Lah saiki mu jajal kok ana ra cincing dhuwur ngene iki. Ngono kuwi apa apa garo bojomu cah tak takon. He? Ngono biyen bojone cepet nyamuk ngono sambat. Tek, alah Dek, Dek kok dicopot nyamuk kok maneman-maneman. Lah saiki nokon korek yang sok kopi dikerek nyamuk, dikerek jingklong, nyamuk ar jingklong padha ya. Dikerek semut. Ya ono dijer-jerno, mati mbok ben. Ya ora, he. Apa meneh kowe-kowe ngono Mas, Mas. Keti rondo liwat mau wingi ngono matane beres ngenang, ngene wis bingung. Ya ora. Walah yuyu. Ngono kuwi pes bene cah, ngono kuwi ra usah diurus ngono kuwi. Ngono maca kok sing ngayu ngono kuwi ra apa-apa wedake utang karo tangga ra ketang kae wedak karungan ngono e. Wong lanang saiki iki lho ndi he jenenge ngomongnya cinta. Emang war karo jenenge cinta kuwi mau. Ora warek. Ana reti ndek iki anak rondo nyaran balik ke Hong Kong. Wah, bocah Hong Kong lho nganggo sendal dawur cah. Saya esak mau ini terus aku puwinjungan oh rumah kamu Mas kuwi arep ijin nirek oh aku tak langsung tak cincin nih koyo ngene iki terus koyo ngono iki cah eh enggak Mbak sing bar mulih-mulih keluar kuwi enggak usah kemanyek ngono Mbak rasa jentak-jentik liwat ngarepe bojoku ono sampean ora sepadane balik keluar nganggo sak cuwingkrang warnane pink nganggo high heel ngono kuwi ala Mbak delok wae sebulan kasing kok rabi karo bojomu ora dijak ngarep pari. Delok rungokno omong aku iki. Omong aku iki mesti bener. Aku ya wis tau soalé. Wis ora cah, tinggal ngombahin dhisik ya. Arepe ngurusi teh, neker-neker gabah mangan sapi. Wong ki ora sok lawas ayu. Apa nes ndana, ya ngene iki gaweane nek desa. Dadi aja kemenyek dadi wong ayu. Ngeker-ngeker gabah rumah samu. Ora ngeker-ngeker gabah sapa sing arepe ngeker-ngeker tanggamu. Oh, rumah saku. Ya sik to, Mas. Sampai lu panggah kopa kopi ya nah wapi ya duit entah barang ngekopa kopi ya nah duit mah isu kaya ketemu kaya jubuk ngerong tanggi belanja ya ngono kaya cah kopa kopi wong anang ngono mau jendela raka duit isu ketemu kena urung tuku sayuran duit isu dimpek no ngono anang unang jaluk jajan apa mau jajan otes panggah kopa kopi isu dino mau isu ngopi ngono mari-mari tak kerek-kerekan nganu silet gandang ke Mas. Nggak kesuwen nak jirit gulungu engko. Ngono mbiyen nek nyawang bojomu ngono, Dek kowe kok manis. Saiki Dek nyawang rame raimu mentolong gruwet. Ya ngono Mas terusno Mas. Yo kok sik ta? Yo. Wis dhisik cah. Selamat sore. Salam kejang-kejang selalu ya.